Gondes mau sapa? Ha ya aku wong kancaku aku ora ngerti kok. Nek saiki ya Pak Lurah. pateni riki, Pak. Wong jaman biyen kok. Nggih, Pak. Iki ana sejarah daya rada nyangklak ya iki. Ha nggih. Pun Mosok karo lurah kok ngenekke Gondes. Ya, pejahi mawon, Pak. ngeten nek niki kula sakniki. Iki sing mulih wong akeh lho. Nggih. Riyen ora dereng ngertos nek panjenengan dados lurah. Kalingan jaman semono. Rumangsamu ki sopir truk ngono apa piye? Waduh. Saya jero iki sing klewati. Apa? Saya jero iki. Kok saya iso dadi lurah ngene prihatine gedhe. Nah, rekoso direwang. Nggih Mas mantan guru. Monggo, nggih monggo. Nuwun sewu. Iki dadi apa? Kerise kaya Arya Penangsang. Nganggo mlathi barang. Mau ora nganggo keris dilokke kon nganggo, mbasa nganggo dilokke meneh mal. Saya ganteng, Pak. Nggih. Alhamdulillah ngerayu ben dimbui. Jangan mempunyai pikiran yang begitu ya. Nek saya nyedak ini kok ora takon regane pira. Nek enteng ya tak angkat. Kowe padha karo ngonekke Pak Lurah ki mah kelar ngono. Sembrono iki. Ya mampu keris tombangane truk. Nek ketemu Pak Lurah ki ya le matur ngene, Pak Lurah badhe nyuwun prisa amargi panjenengan minangka lurah ing Brosot mriki. Iki wong Dremis. Nyuwun prisa kok. Kok nyuwun? Apa ya maringi? Wong aku nyuwun prisa njuk niki rega pasir sak truk niku pinten? Nek niki nyangkrak masalahe wis dadi. Boten, malah niku sae. Sae. Nggih. Oh ya pancen elek ten. Bisa kok rembugan wedi nang kene iki ngapa? Lah ya penghasilane piyayi kene iki ana sik golek wedi barang. Ora. Pak Lurah. Nek sono wong aku isih. Anek ora nggone nguruk ngarse. Ta sa? Kowe kancane kok ya. Aku kancane ya apal. Aku tetep kapok ngundang kono. Nek carane ngene iki. Sesuk kula tak ngundang liyane, Pak. Ha, Golek kanca liyane mawon sing ra ngeker-eker wadi. Ah, wis. Sesuk kula ndangke mang milih gareng, waluh napa sronto. Ya ora apa-apa, mboten apa-apa, Pak. Diaturi jumeneng ngoten jekersane gayeng ngoten lho. Mangke Pak Lurahnu kepengin kepanggih kalian Mbak Elisa. Nggih, kula niku impen-impenen. Kula impen-impenen warga niku nenggo kalian Mbak Lisa. Kula niku nggih mboten ngertos Mbak Lisa niku sing pundi. Nek mboten ngerti engko ditokke Prastiwi wae ya. Mboten. Prastiwi iki sik endi? Glo sik jenenge Prastiwi. Wau ngendikane Rama Camat sing nomor 4 saka wetan. Oh, niku saking Rama Camat. Ah, berarti niki nomor 1, 2, 3, 4. Berarti niki gitu. Senes niku. Sing pundi? Lah pundi Tambah 1 5 berarti. Oh 5. Saka sing panjake. Wah. Ah niki. Jiro lupa. Oh, Tatin sing dikarep. Iso iki kono wong gesek mulih saka kene iki engko. Anggere tungan dipindah-pindah. Wow niku rak pun ngrasani to Mbak Cange. Nggih terus endi? Anu Mbak Elisa iki kok rumah saku kok persis bojoku. Niku ngoten niku. Oh, nggih sampean katarak, Pak. Aku yang ngono. Iki arep ana Pak Lurah keserimpet long dress ya iki. Kok keserimpet long dress kepiye? Ha wong milih-milih ngene iki bahaya. Aku ngerti aten-atene kecile. Wes. Ora ngeker-eker lurahe. Ora iki biyen nek saiki ya ora. Ya saiki mergo wis kena lara gula kuwi dadi wis ra iso apa-apa. Ora Mboten kula mboten gula kok. Lara uyah. Ngendelong. Ayo Mbak Tatin, dikersake Pak Camat iki kok jumeneng. Elisa. Oh, Elisa kok Tatin. Elisa. Oh, Elisa. Bangane kula engko dianu. Nggih, oh ya ayo Elisa. Ya. Wis ladenono kono. Ikhlas. Alhamdulillah. Aku urung entuk rejeki bengi iki kon ngadeni. Ning sampean mau paling pangandikan lho Pak Lurah. Alhamdulillah insyaallah Pak. Sindene diken ngencangi bintang tamu mengke pripun tambahane manut. Siap. Sa ngersake napa? Ndika dhewe sa. Nggih. Ya. Tenang sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kina. Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Aku kaya biyen. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Ha wong elek kok reoni. Oh, alah ya kancane ngerti.
Nggih, niki kan napa gulane? Kowe Iki wong ayu-ayune gane golek wedine kali Praga. Nggih. kowe kono Wedi ngapa? Pani aku ra wedi. Sopo Halo Pak Lurah, niki kula Ika Suhesti. Kandang genti ya. Mbak Elisa niku. Nggih, kula bisa. Nggih. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh blaster. Nggih, sing Nggih, kula lanang blaster. gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Padake wedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku tenan? sing ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo nang isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa? Sampak Tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan yo. Wis karo Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Wis tau Duet napa ajeng? Koprol napa-napa? Kula niku nek duet nggih sago. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Hah? Halus-haluske. Ning dhuwur? Meneng wae. Nggih Pak Lurah ning beres ta pun kula unggahke. Pun matur nuwun Sik. Pasiana. Nggih salaman ning kula. Niki rejekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Elisa nderek napa mboten. Nah, kula wingi nggih pun kalih Ki Dalang sampun matur pokoke Mbak Elisa nyuwun pun asta, Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit. Ingkang baku wonten Kok Mbak kaya kucing Elisa. dicengkiwe? Nggih untunge Gara-gara YouTube sakjane niki. Noh, Nek mboten nonton YouTube mboten nonton sing kenal kalian Mbak Elisa. biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Dadi Kemajuan ratine. kemajuan. Ya duwe HP kok le. HP niki Nokia cilik lho. Unine anggere diba dolondong. Tesih anu poliponik. YouTube. Ya Wes ben Android, kemajuan. wes ditunyuk-tunyuk nggih, Pak. Nggih, HP-ne. ditunyuk-tunyuk. Nggih. Nggih niki. Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula Ya ora mriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh, Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare Sing kowe to. wedhus. Ora donekke ning pancen celukane wedhus. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Ngono lho. Rasa lara ati to. Ora rante ati aku. Iya. Kan duwe ati wedhus e. Ayo wedok. Wedhus ya. Tapa-tapa. Wedhus hati-hati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe pisan. Nggih, pangapunten. Nggih. Cah ayu-ayu kok omongane Donekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa nyam-nyam. Mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa? nyadi? Ora reti? rapi untune. Oh rapi untune ya. Oh, kuwi ayune goblok banget ya. Dikandani kok ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh, goblok kok. Ya, budek Oh, barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ora apa-apa. Ah, ibumu ngendi asline? Aku ibuku Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa to. Ket mau kok Iya lho. ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Nek basa kasare cocotmu. Wah, kanca Niku mboten Lambelo niku nek Jakarta. Nggih. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelo. Oh, itu Lambelu. mulut, Iya, mulutmu. lambelu. Lambelo ki cingir. Wong tak Ning takoni Jawa Timur rujak cingur, ning kae jane cingir. tegese lambelu. Lambelu persis ngono. Masa mulutnya dirujak to, Mbah? Iya, dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa Wedhus wedhus-wedhus. Aku. Sisan bangane ganti japukan, liria sangel. Ah, kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbae wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe ngalih, kowe mbahe wedhus. Mbahe wedhus ki wis mati ceritane. Ah, dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi.
Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak Ajeng sawah. nembang napa-napa. Nek nembang sanese mawon. Penjaluke nggih. mayang. Mboten sah seru-seru ndak ketok kula nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget kalih. mawon. Oke, siap. Iya. Wong Bang Sula- dibatin, iki halus banget kok. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Onten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Enggak. Apa nang kono belajar basa Jawa? Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah langgeng mboten? Tak takoni nek iki PP10, PP10. Iso iki kono bintang tamu mulih gesek saka kene iki. Kancaku karo anak buahku tep tak kon ngadang nek carane ngene iki. Kudune Ora mulih. eling, Kak. Kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Ayo ta. Nyuwun ngapunten nggih menika JJ Pak Lurah. ibune anakku. Gak apa-apa, gak marah wis. Mergo- Karo wong petuk ki ra bakal marah. Soale wong edan kuwi bebas. Dadine ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan iki nyolong motor wis ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Oh sik kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tak anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadine ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok. Isih Kok Pak saiki Lurah yo edan po? Mbiyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok takon. Ora omonganmu celeka-celekit malah ngedeg-degi aku Soale panitia ngertine sing diundang aku kowe meng takjak kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tak nehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, terangane se ono kae dinehi bahan karo si Susilo iki ngelek-elek ngono. Lah ya kok kowe. Nah aku ora kena apa-apa kok. oh ajane iblis kok kowe ya. Aku menyampaikan kok. Sing Berarti sing dilokno- ngekeki bahan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. Aku ra ya ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemehen sing apik ora celeka-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Lah wis tak nut kok kowe isih nesu. Nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. Tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awar para tamu kabeh kok. Ora bayaran muring. Rugi. Akhire Pak. iki ngenehi sapa? rugi Pak Seyono. Nek Pripun, kuwi tok kon medun. Pripun to? Den bagus. Beksi alus manis tur mrak ati. Dadi iki mau ana manuk ditaleni. Ha iya, heeh. Marai, oh toh? Ndak ucul. Betul. Nggih Pak Sebab Lurah. manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi. Ya nek ra pas bodol. Nek pas bodol ya muni wae ra iso kok. Nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae le nglentru. Ya asapike rasa ngingu manuk. Apa-apa wedi? Iki sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Widianto saking Dusun Wolu Desa Cerme. Ditunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran. Ya ngono iki genah. Oh cethone parkiran ya parkiran. Penting. Oh ana pentinge kok. Ono. Oh ya sithik. Mohon segera ke sana karena ada permasalahan penting. Oh ndelok. Jadi Oh kok dulu. Oh iso dawa angger banget. tak balik iki hurufe ganti diwalik hurufe ganti ngono sih. Canggih temen. Terima kasih. Oh wis. Ana wis jawab. Sudah sampai kok. Oh malah wis tekan kono lho. Ayo no. Wasawenggon kula lana golek isi podang kuning Podang mas, podang kuning. Kuning. ibu bunga henga tiku
bisa dadi tombo kepengin ora nyedak yo gathuk kono. Sini ya Pak Lurah joget sama saya ya. Jangan jauh-jauh. Sing ngetok Jawane wong iso nembang. Engko nek ngetok Sulaswina aku wedi. Ora usah. Bedike napa nih? Wedi nek gawa Mboten rono. usah wedi wong elek sampean kok. Nek elek kono wedi gitu. Aku agak pitung sasi dadi lurah go nang Sulawesi yo ngopo nang kono. Ayo sok kalekke debok. Oh kanca ra apa-apa, Kanca. Jan Ning rekoso. kanca iki kualat ya iso. Aku seneng kualat. Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga mibarengku goleki ora krasa esuk awan nganti Beda joget. Bintang tamu karo klinik dalan.